Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anakku semua. Jumpa dengan Ibu Lusiani dari SDN Pacar Keling 5 dalam program pembelajaran Bahasa Jawa kelas 3 Belajar dari Rumah bersama Guruku. Basa Jawa kudu dilestareke, SPOTV iku panggonane. Terima kasih SPOTV yang telah mendukung program pendidikan pemerintah Kota Surabaya untuk anak-anak hebat yang ada di rumah. Hai semuanya, selamat pagi. Piye bocah-bocah kabare? Podo sehat? Alhamdulillah. Ibu ndedonga saka kene, muga-muga sliramu kabeh ana ing omah tetap sehat, tetap semangat, lan ora ana sing tertular COVID-19. Bocah-bocah, kaya sing wis dimirengke awake dhewe ana televisi, yen penyebaran COVID-19 iku isih akeh banget. Apa buktine, Bu? Ana siaran televisi mesti ana jumlah pasien seribuan lebih. Iku nandake yen awake dhewe kudu luwih tertib anggone nerapke protokol kesehatan. Piye carane supaya sehat? Kaya enggone slide iki. Nganggo masker. Aja lali ya nganggo masker. Amarga yang dibuka ditutup iku mbebayani banget. Sing nomor loro yaiku yen ora ana pentinge apa-apa mending ana omah wae. Ora usah jalan-jalan tekan dindi apa meneh ana ing kerumunan. Iku mbebayani banget becah-becah nggih. Bajute jaga jarak karo wong liya minimal 1 meter. Luweh adoh, luweh becik. Amarga apa? Saiki ana namane OTG, orang tanpa gejala iku mbebayani. Mula jaga jarak. Sebajute cuci tangan nganggo sabun ing banyu sing ngalir. Supaya kuman virus sing ana tanganmu ilang kabeh. Selanjutnya yaiku makan makanan sing sehat, sing dimasak ibumu, sing paling sehat, sing paling enak, lan paling resik. Ojo sering jajan ning njaba ya, itu tidak akan terjamin kebersihannya. Sebajute olahraga, ya olahraga ana ing omah, sing sederhana wae, ora usah tetek jogging jauh-jauh dari rumah, iku juga mbebayani. Pecah-pecah, sliramu kabeh ana ing omah sinau daring. Bapak Ibu guru ya ngoten, WFH, work from home, tapi di rumah mengerjakan soal daring kanggo sliramu. Iku bukti tresnane Bapak Ibu guru marang sliramu kabeh. Iki ana tembang kang isine pitutur. Pitutur iki becik kanggo sliramu. Dimirengke ya. Pomo kaki podo dipun eling ing pitutur ingung sira uga satriya arane kudu anteng cat mika ing budi ruruh sarta wasis samubarangipun. Kaya ngono kuwi pitutur luhure tembang mijil kanggo sliramu. Apa to Bu artine? Tembang mijil iku nemu pitutur kang becik, yaiku sliramu kabeh didongakne para pinisepuh, wong tuamu, bapak ibu gurumu. Wong sing tresna karo sliramu kabeh ku ndedonga. Muga-muga sliramu dadi bocah sing pinter, sing duwe budi pekerti sing luhur. Sing luhur iku sing piye? Sing jujur, seneng tetulung marang sapadha-padha, patuh mituhu marang wong tuamu, bapak ibu guru, lan ibadah marang Gustine. Piye? Kira-kira sliramu kabeh wis ngelakoni kaya ngono durung? Iya, muga-muga sliramu kabeh kaya sing ana ing tembang mijil kuwi mau.
becah-becah, saiki awake dhewe kudu luweh disiplin, kudu luweh cedak karang marang Gusti. Mergo apa? Virus corona isih ning dindi. Ora ngerti panggonane ning ndi, barangi cilik lembut ning bebayani. Mau Bulustiadi wis nembang kanggo seliramu. Iku warisan budayane bangsa. Mula kudu dilestareke. Lha sapa to Bu yen ora nglestareke yen bukan seliramu kabeh ning omah? Nah, supaya ora ilang saka bumi Nuswantara, seliramu kabeh kudu ajar nembang, tapi nembang sing becik. Kaya ngono, becah-becah, piwulangane Bu Lustiani ing bab COVID-19 saiki dimirengne pesan-pesan berikut ini. Mengko bali meneh karo Bu Lustiani ing pembelajaran bahasa Jawa kelas 3, belajar dari rumah bersama guruku. Hei becah-becah, ketemu meneh karo Bu Lustiani ing pembelajaran bahasa Jawa kelas 3. Becah-becah, saiki awake dhewe bakal belajar bab KD 3.1. Mengenal, memahami, mengidentifikasi teks cerita secara lisan dan tertulis, khususnya bab pitakon. Sawise pembelajaran iki, Ibu nyuwun seliramu kabeh iso nyebutake siji, nerangake artine ukara pitakon. Nomor loro, nyebutke jenise tembung pitakon. Nomor telu, nerapake tembung pitakon ing ukara. Becah-becah, saiki lenggahe ditata, buku tulise, buku catetan disiapne, peralatan tulise uga disiapke. Mengko yang penting kanggo seliramu ditulis nggih. Ayo saiki konsentrasi. Ukara pitakon yaiku ukara kang nemu surasa pitakon, mengandung kalimat pertanyaan. Nomor loro, ing ukara pitakon ana tembung pitakon. Dalam kalimat tanya pasti ada kata tanya. Nomor telu, ing pungkasane ukara ana tanda pitakon. Di akhir kalimat ada tanda tanya. Bentuke tanda pitakon piye? Kaya sene layar yen digedhekne dening Bu Lustiani kaya ngene iki. Kaya bentuke apa ya? Kaya bentuke senjata tradisional saka tlatah Madura. Sebajute jenise tembung pitakon. Jenise tembung pitakon ana pira? Apa? Sapa? Kapan? Ning endi? Kepriye lan kenapa? Ayo saiki dijelaske Bu Lustiani siji-siji. Piro iku bahasa Indonesianya berapa? Nakokake jumlah. Tuladane ana ing ukara. Piro jumlahe pitik sing mbok ingu, Budi? Berapa jumlah ayam yang kamu pelihara, Budi? Nomor loro, kapan? Nekokake waktu. Tuladane, kapan olehmu teko saka Malang, Wan? Kapan datangmu dari Malang, Wan? Itu bahasa Indonesianya. Bajute, kepriye atau bagaimana? Nekokake carane. Contone ana ing kalimat, kepriye carane gawe tape saka telo? Bagaimana cara membuat tape dari ketela? Selanjutnya, apa atau apa nekokake kahanan utawa perbuatan?
Tuladane ana ing kalimat. Apa sing Mbak Maem iku Wati? Apa yang kamu makan itu Wati? Nekokne tentang sesuatu hal. Bajute sapa utawa siapa? Nakokake pawongan utawa pelaku. Tuladane ana ing kalimat sapa sing jupukno rapotmu ning sekolah? Siapa yang mengambilkan rapotmu di sekolahan? Itu ya bahasa Indonesianya. Sebajute ning ngendi? Utawa di mana? Nakokake panggonan utawa tempat. Tuladane ning endi alamat omahmu saiki? Di mana alamat rumahmu sekarang? Selanjutnya, sing terakhir. Apa? Nakokake sebab. Tuladane ana ing kalimat, kenapa adimu kok nangis terus wi? Kenapa adikmu menangis terus wi? Ya, gitu ya. Selanjutnya, kui mau materi wis disampaikan Bu Lustiani. Kira-kira seliramu kabeh wis do paham? Yo, dibaleni Bu Guru. Mau tembung pitakon ana pitu. Apa? Sopo? Piro? Kepriye? Ning endi? Kenapa? Kapan? Sakjane ngono bocah-bocah, ukara pitakon iki, tembung pitakon iki wis seliramu wis do paham lek ning bahasa Indonesia kalimat pertanyaan. Ada apa? Siapa? Di mana? Kapan? Kemudian siapa dan sebagainya. Mula ning basa Jawa cuma dialihne basane ora kaya bahasa Indonesia tapi artine padha. Ayo dibaleni saiki sing contone wae. Piro? Piro jumlahe pitik sing Mbak Ingu Budi? Piro menanyakan jumlahe. Kapan olehmu teko saka Malang, Wan? Nekokake wektu. Kepriye carane gawe tape saka telo? Nekokake carane. Carane bagaimana kalau bahasa Indonesianya? Apa sing mbok maem iku Wati? Apa yang kamu makan itu Wati? Nanyakan sesuatu hal. Sesuatu hal bisa apa yang dilakukan seseorang yang tidak kita ketahui. Sapa? Nakokake pawongan. Sapa sing jupukne rapat muning sekolahan? Ya. Bajute ning endi utawa di mana? Ning endi alamat omahmu saiki? Di mana alamat rumahmu sekarang? Kenapa? Bu, kenapa tulisannya kenapa sama kenapa itu kok beda tapi itu artinya sama. Yen bahasa Indonesianya kenapa, tapi yen bahasa Jawane kenapa, bukan kalau pakai u bacanya kenopong ya, tapi tetap a membacanya o, kenapa. Nah, kok ake sebab. Becah-becah, iku mau pembelajaran di Bu Lustiani wis piye? Wis padha paham? Kira-kira padha ngerti? Piye yen awake dhewe membuat kesimpulan saiki? Monggo dibalik meneh ing segmen berikutnya. Ayo, kesimpulannya apa? Dicatet nggih, dicatet. Ana bukune. Pengertiane ukara pitakon. Siji, nemu surasa pitakonan. Loro, ning ukara pitakon mesti ana tembung pitakon. Telu, ning pungkasane ukara mesti ana tandha pitakon. Papat, mengko jenise tembung pitakon ya. Saiki di bahasa Indonesia ini dhisik pengertiane ukara pitakon mau. Nemu surasa pitakon iku bahasa Indonesianya mengandung kalimat pertanyaan.
Ning ukara pitakon mesti ana tembung pitakon di dalam kalimat tanya, pasti ada kata tanya. Yang ketiga, ning pungkasane ukara pitakon iku mesti ana tanda pitakon. Di akhir kalimat tanya pasti ada tanda tanya yen bentuke kaya mengkene iki. Saiki jenis-jenise ukara pitakon. Siji, tulis nggih. Sapa? Atau siapa? Nekoake pawongan. Loro, apa? Utawa apa? Nekoake sesuatu hal utawa bab. Nomor telu, nengendi? Di mana nekoake panggonan. Nomor papat, kapan nekoake waktu. Nomor limo, piro utawa berapa nekoake jumlah. Nomor enam, kenapa nekoake kenapa nekoake sebab. Kepriye nekoake. Baca-baca, saiki dimirengne pesan-pesan berikut ini mengko bali meneh karo Punustiani ing pembelajaran bahasa Jawa belajar dari rumah bersama guruku. Baca-baca, ketemu meneh karo Punustiani ing pembelajaran bahasa Jawa kelas 3 belajar dari rumah bersama guruku. Baca-baca, saiki mau kan materi sampun disampaikne Punustiani ing ngarep. Saiki belajar puisi, yaiku tulis maringi alamat omahku ing Jalan Pacar Keling nomor 7 Tambak Sari. Iku ukara jawabane. Mengko sliramu gawe ukara pitakonane, pertanyaane. Mengko sing iso bener jawab bakal diparingi hadiah karo Bu Guru dan Pak Guru. Sik Bu Guru tak matur karo Pak Guru, Bu Guru di rumah ya. Assalamualaikum Bapak Ibu Guru di rumah. Minta tolong nanti kalau ada muridnya bisa menjawab pertanyaan dari SBO TV tentang bahasa Jawa, tolong diberi nilai 100 untuk bahasa Jawanya dan nilai amat baik untuk keberaniannya. Matur nuwun sangat. Ayo pecah-pecah, iku mau Punustiani wis matur karo Bapak Ibu Guru. Ayo, sapa sing bakal telepon jawab gawe ukara pitakon membuat pertanyaan dari jawabannya yang ada di layar itu. Alamat omahku ing Jalan Pacar Keling nomor 7 Tambak Sari. Ayo, ono sing iso jawab? Hadiahnya 100 lho yo basa Jawane. Halo. Halo. Halo, assalamualaikum. Dengan siapa di mana? Ada di rumah bersama guruku. Iya, bagus. Siapa cah ganteng? Cah ganteng apa cah ayu? Ayo, pertanyaan ini piye yo? Tanya Rahman. Oh, Rahman. Iya, cah bagus. Ayo dijawab. Piye pertanyaannya sing bener? Halo. Pertanyaannya piye? Yang jawabane alamat omahku ing Jalan Pacar Keling nomor 7 Tambak Sari. Sambil nunggu telepone kancamu, ayo dibaleni kesimpulane mau. Mau kan sampun ditulis sebecah-becah, saiki ditonton meneh sapa ngerti ana sing salah. Kesimpulane materi mau, pengertiane ukara pitakon. Siji, nemu surasa pitakon atau mengandung kalimat pertanyaan. Nomor loro, ning ukara pitakon mesti ana tembung pitakon. Di dalam kalimat tanya pasti ada kata tanya. Ing pungkasane ukara mesti ana tanda pitakon. Di akhir kalimat
pasti ada tanda tanya. Halo, assalamualaikum. Dengan siapa di mana sayang? Sydney. Iya. Siapa? Sydney. Sydney. Halo. Iya. Iya. Oh, jawabannya apa Cahayu? Iya. Jawabannya piye? Pertanyaannya piye? Yang jawabannya ngono kuwi. Nang endi alamat omah Ibu Risna? Iya pinter, aduh bagus sih. Sip, minta tolong nggih Bu Gurune Isna. Ya, diberi nilai 100 nggih. Terima kasih, Nak. Ada yang lain? Alamat omahku ing Jalan Pacar Keleng nomor 7 Tambak Sari. Ukoro pitakone piye yo? Halo. Assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa di mana? Risma Prabu Karisma. Ya, namanya siapa? Siapa sayang namanya? Risma. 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 Oh, Bisma, cah ganteng. Ayo Bisma. Pertanyaane piye yang jawabane kaya ing iku? Ono layar. Nah, andi alamat omahmu. Pinter, 100 buat Bisma. Iya. Bu guru ini Bisma minta tolong nggih, diberi nilai 100 dan keberaniannya amat baik. Sudah ada lagi? Ayo pejabat ditutukne meneh mau kesimpulane jenise tembung pitakon. Ono sopo? Ono apa? Ono nangendi? Kapan? Piro kepriye? Sopo neko ake pawongan atau siapa? Loro apa neko kekahanan atau bahasa Indonesianya apa? Halo, assalamualaikum. Dengan siapa di mana sayangku? Halo. Aduh, akeh sing telepon ya, Bu Listiani seneng banget. Halo, dengan siapa di mana? Halo? Iya, suaranya enggak kedengar, sayang. Ya udah, kita lanjutkan kesimpulannya ya. Ning endi di mana? Neko ake panggonan. Kapan? Neko ake wektu. Piro nako ake jumlah. Kenapa nako ake sebab. Kepriye nako ake carane. Piye pecah-pecah kesimpulane. Paham kan? Nah, insya Allah mengko dibalik meneng omah ya. Karo nunggu telepone kancamu. Iki Bu Lustiani kagungan tugas. Tugas rumah. Bapak ibu guru lho wis capek-capek di SBO pak bangun pagi kanggo seliramu. Nyuwun tulung tugasnya ya dikerjakne ya Cah Bagus, Cahayu. Pekerjaane mengko ditulis, dikumpulne, diaturne bapak ibu guru ya. Kaya ngene tugas pekerjaan rumah. Gawe ukara pitakon nggunakake tembung ing ngisor iki. Sopo? Piro, kapan, ning endi, kepriye? Gawe ukara pitakon yen wangsulane kaya ngene. Aku bali saka Semarang dik wingi bengi. Aku duwe sapi ning kandang jumlahe 10. Adikku nangis wae mergo dolanan rusak. Sing kagungan HP ning omah difoto wae ya tugase ya ben ora ketinggalan. Nggih, saged difoto, ayo difoto. Bocah-bocah, kaya mengkono kuwi mau pembelajarane Bu Lustiani. Bab pelajaran basa Jawa. Muga-muga iku manfaat kanggo sediramu. Wis titi wancine Bu Lustiani undur diri. Ketemu ing kesempatan sing luwih nyenengake. Assalamualaikum. Belajar dari rumah bersama guruku.